Sepeda malih sumangga dhumateng asma-asma ingkang sampun kawula sebat. Menika ingkang tumuju jinaken kaliyan putra pinanganten saribit keparenga mangke badhe kapundhut gambaripun. Semoga sangat jibut asma-asma ingkang kawula sampun kawula sebat. Ingkang dengar dari Palenggahan kapureng kapundhut gambaripun sareng-sareng putra pinanganten saribit ugi samangke sabibaripun tetembangan adicara saged kalajengaken. Nuwun. Apa
Ije. Nggih, sak album sampun, Mas. Pirang-pirang ukel Alhamdulillah.